Sridina ning pasewakan busana sutra maneka warna renggeng manik narawata
ning sesantine skala Bang Siwah Mangarjana Maya siji pangrepaning jagat gemelar ana carita kang mijelesake nirmalanir kemaraning prasida sida dadening budaya yakti saking Adi Wahyu Diyat mikul mantar tangan-tangan manungsa kang wis angukur sejarah mangsa lalu tuhu punika sinebut Mahakarya Agung Ringgit Purwa sejatining Sonorat Malang laku lekase wong agung kadilang Kanjeng Sunan Kalijaga Wali Allah Tanah Jawa sagata luhur kang wis hilar tumangkaring jasad urip wiwit kudu-kudu walang atoga kang samya rumangkang sarta kewan tetuan kang samya kumrembyang rinipta dene Sang Hyang Purba Jatunggal kang sifat tripurusa triwerdine telu purusa sifat yaiku lakune manungsa sejati ya Sang Susma sejati ya Sang Susma kawekas ya Sang Roh Suci Sang Susma sejati Gusti dadi sumbering gong kang sejati Susma kawekas Gusti nurunake panuntuning sagung dumadi lamun jroning agama Hindu sinebut Sang Trimurti lamun jroning agama Buddha sinebut Sang Siddhartha Gautama lamun jroning agama Nasrani sinebut Sang Pamarta Panebus Dosa lamun jroning agama Rasul Kanjeng Nabi Rasul Muhammad Sang Roh Suci nurunake isine-isine jagat raya awit awang wong kang cinipta dingin nggih sadara dilmata hayu sinebut kayu purwa sejati ya sinebut sejatining urip bumi gemelar langit amayungi ana lemah lembung siram tirta marta sanjiwani dadi makhluk kang sampurna wujude bagus wernane kedunungan cipta nalaran pakarti nenggih kang minulya bapa Adam wis ndongkap wahyane mangsa kala ceklek kanangi gawa kasan dadi wanodya sinebut babu purwa ya babu Hawa wis kinudrat kersaning Gusti Adam lan Hawa nurunake manungsa seketri kurang siji Habil Kobil Srita Dansik Galiyah Sanaya Sang Hyang Sis Sang Hyang Sis peputra Sang Hyang Nurcahya Sang Hyang Nurcahya putra Sang Hyang Tunggal Sang Hyang Tunggal putra Sang Hyang Manikmaya trah tumurah dadi dawa tuping carita kang ginar angandar-andar dene Sang Dalang Widu pamayang ing sedalu mangki bebuka perwakaning kondo niating sun kidalang kondo buwana ya Sang Dalang sejati keparenga anggelar ambabar amethik surasaning Widu Mahabharata kinarya tepa palupining bebrayan agung leh menika ta warnanira negari Ngastina ya Gajahaya ya Liman Benawi Kuru Janggala sinten teng asta bawat pusaraning adil wonten negari Ngastina yen pendhita wenang apa parab dewa hawisik sadra kekasih yen to ratu wenang ajejuluk sinten to dasa namane dasa 10 nama kekasih jejuluk Sang Prabu Duryudana Suyudana Jaka Pitana Gendari Suta ya Sang Kurupati nuju hari Respati manis Sang Nata nampi sawanira ingkang boping saka 5 parah begawan Drona ya Sang Resi Kumbayana sinten to ingkang mangrengkani wonten minangka dadi patih wonten negari Ngastina menika ta warnarya satring plasa jenar maksih pernah bapa paman ingkang kasih Sang Rekyala Patih Harya Sengkuni senadyan sawetahe Swanciradi kujiwa ing warna lecet ing pamicara penter anggone ulah sanggit kang rungsit karti sampeka dasare bisa nuju proning penggalih mila tansah kinasih dening Sang Narpati ing wuri pepakan ndir sangganing para nayaka pangembating praja mantri Bupati Wedana Kliwon Panewu ingkang marak sowan manglungaken jangga nelingaken Karna sedaya sami nenggo dawuh Nyosang Sri Naranata pasebane Sang Nata binarung swaraning bangsa Pakurmatan gamelan Kyai Pendet ingkang tinabuh dening abdi dalem pengrawit miyang Waranggana saya amimbuhi renggeping pasewakan
Dudep sidhem rebawaning ratri sasadara wis manjer kawuryan sasadara wis manjer kawuryan oh